Vokal situ ya bos. Vokal situ ya. Vokal situ ya sama nangkat. Tolong untuk rekan-rekan sound system Miki kendang dangdut dipun siapakan. Miki kendang nek. Kali ini kembali satu zaman selamat datang, welcome dumateng para tamu undangan Kakung Semua Putri dan juga mungkin para penonton yang baru saja hadir. Kembali ada Nabila by Shooting Editing Profesional, juga masih ada Kajayana. Pak Rizka Lembaur ing siang resepsi katon putri ngagem busana hati ipeni putri sami lenggah jejer katon rapi yen sinawang nganti kaya kontes widodari para priya sajake rada-rada sawetara utak uti lira-lirik mesam Bopo Gaston guyang-guyu Kang Pendik sing duwe Kajayana jane pikirane ya bingung no ya. Ojo ngono Kang Yuti. Iya digodheki sing rapat reokele ganti tadi panjang. Oh Mas Gaston, muga-muga dadi anak sing soleh ya Mas Gaston. Saja mundut lagu sinten niku Lembah Muri saja lerak-lere mengambengo saja kok ono diwedeni
Kembali masih ada Gajayana Muda, Nabila by Syuting IT Profesional Roko Mas Bagus, Ade dari Kedung Moro, Lumajang Indonesia. Dan juga terima kasih untuk kocok-kocok seniman sudah hadir dari manapun Anda berasal. Salam kompak dari Gajayana Muda selalu. Ngembaure ing siam resepsi Poporiska katon putri ngagem busana dipeni Dara putri sami lenggah jejer katon rapi yen sinawang nganti kaya kontes widodari para priya sajake rada ado sawetara liya liu uda-udi mesam Kang Agung guyang guyu ana sing duwe motor orang paling kajuan sa Indonesia sapa Gong Anas sajak mundut lagu lembah jejer saja ana muri mengu sajake kok ana sing diwedeni vokal situ Baterno bos, vokal yang satunya wujudin para widodara sampun minggah dateng siti pagelaran cacahe nok papat nok ya cahayu aku ngenteni tekamu marang mega ing angkasa nimas sun takoke pawartamu janji aku eling womane semedot rasane ati binarong suarane ratri Mas ngenteni sundul wiati Mas Ilham sini Mas Ilham
desa mono janjimu disekseni Meko Kartika kairing rasa tresno asih yen ning tawangono lintang cahayu rungokno tangis sing ati binarung suara ning ratri Mas tresnoku sundul wiyati kembali ada Nabila yang namanya Mas Ilham. Mana yang namanya Mas Ilham? Sini Mas, dampingi Mas Gaston sini loh. Juga Mas Dava, mana Mas Dava? Desa mono janjimu disekseni Meko Kartika kairing rasa tresno yen ing tawang ana lintang jamane rungokno tangis sing ati binarung swaraning ratri Mas tresnoku sundul wiyati lo vokal efek itu orang ngono bos. Oh wis ya hae wis ya ya oh ya oh ya oh ho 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 oh ya aus ya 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 oh ya hey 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 ayo alon-alon aus air si out hey awas lo ya tos lo ai awas out ho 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 ceritane wayang Ramayana Rawana raja nolong Dewi Sinta Anoman
Pondoro. Ya, la, le. Yo. Ayo. Awas ya. So minangka atur pambuka bareng kula badhe miwiti bareng kula badhe miwiti lara seni reo kajayana muda ingkang nami Kajayana muda no pagelaran seni reo kajayana muda ingkang nami iki reo kajayana muda persatuane iki reo kajayana muda persatuane icil saking yasa wilangun panggonane icil saking yasa wilangun panggonane yo Kang Mas Fendi iku menuju rakane Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat sore, selamat berjumpa kembali dengan pagelaran kami keluarga besar seni reog Gajayana Muda hadir dari Yoso Wilangun Kabupaten tingkat 2 Lumajang di bawah naungan Roko Mas Bagus Fendi pribadi. Suatu hormatan saudara bisa hadir di bawah terapagung dari Bopo Rizka Gaston beserta Nyonya Rizka Gaston dalam rangka Walimatul Khitan Kusumani Bagus Gaston. Kairing ucapan semoga putraan kita kelak berjalan soleh berbakti kepada kedua orang tua agama Nusa bangsa atas doa restu panjenengan doya amin ya robbal alamin. Dan pada siang ini saudara, Gajayana Muda juga masih diabadikan langsung bersama Nabila by Shooting Editing Profesional hadir dari Kedung Moro Lumajang Indonesia di bawah naungan Kang Mas Bagus Suendra. Dan juga masih ada Gajayana Muda Audio Profesional juga masih di bawah pimpinan Roko Mas Bagus Fendi dari Yoso Wilangun Lumajang Indonesia. Hadirin, awal jumpa kita bakal hadir wujuding tari dadak merak atau tari reog Ponorogan gaya Gajayana Muda dan disusul kebiare poro widodoro widodarine Gajayana Muda tari Sekar Jadilan untuk Anda. Selamat menonton, selamat menikmati, sugeng amer sani sumogo ayono. Biar so minangka atur pambuka
badhe Bem kendang, angkatan bem. Bemnya kendang bos. Parengo kula badhe mimiti Bem kendang reok. pagelaran seni reok kajayana muda ingkang nami Yo. pagelaran seni reok kajayana muda ingkang nami iki reok kajayana muda Persatuane. iki reok kajayana muda persatuane Nomor 6. Micil sang Tambah nomor 6. Sawilangun panggonane Micil saking sawilangun panggonane Bem kendang. Kang dipimpin Pimpin. Kang Mas Fendi iku ngono jurakane Kang dipimpin Kang Yo. Mas Fendi iku ngono jurakane Ya ha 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 ha. Ha ho he. He. Iya, ha. Oke. Nomor 6. Tambah nomor. Iya. Iya, Oi. Lo nih kurang bos. Iya. Lo nih tambah no. Iya. Kurang lo. Lo nih kurang bos. Iya. Oh nomor 10 bos. Kurang lo. Ya terutama monggo ingkang hamengu kanthi sedekahe Bapak Rizka atau Bapak Gaston. Coba Mas Maul, ditakono Mas Maul, Mas Fendi. Masih Kajayana Muda Dulur. Memang untuk Anda. Monggo Bapak Gaston. Paran piye hang dicalon Ya nak. Ya wis bisa turu Ya. akeh riko bareng ya wis bisa lakoni sak mendise ketini tunyo nang pikiriko kadang malah sing tau cukup nafsu ring dodo Yo. mestine welas ring ati bisa ditulikan Kurang lo nih kurang. aja malah Tambah nobas. nyawiriko saya lali-lali dume mergo ison hongulas riko kampangno suwi-suwi perih nong piatin Asih. ison rasa Yo. ison omong apit-apit Tapi sing bisa manis Ngeput diriko Paribasan iso tau Ono selalu punong riko Jaluk sepura Nawi mula wis dalane
Ayo bumi kendang benak no bro. Hae, yo, ya yo, ya Lo. Hahaha. Monggo pun keluarga besar dari Bapak Gaston atau Bapak Rizka beserta Nyonya Sindiana Cilik di tempat nuwun. Yo. Oh iya. Alah. Awas. Yo. Iya. Ya, hati-hati jaga ngarepe nak angine banter le. Ayo. La. Angine banter nak yo dijogo nak. Asik. Yo
sawasir. Ya, ya, up, just le, ya, ayo ditumbak ke alon-alon kribit gedang kribit telo titik campur kayak rotono. Iya ya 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 ja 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 yo ya yo ya le awas ya ho aus it's ya he yo aus. Kembali ada Gajayana Muda, ada Nabila besok tinggi di profesional, ada Ninggian Mustikoyu digoyang yuk. Hatiku rasane
Ayo. Nyun sewu. Sing gurung keduman ditupake sithik-sithik karena persiapan Gajayana Muda. Reok segera dipun awiwiti no ya. Ayo. Ono sing ketinggalan loro sian. Ono telu. Ayo. Lek sing guru numpak mangke dilanjut nanti. Yo! He. Lo. Awas ya. Hei. Ya. Yo. Yo. Out. Yo. Gini. Awas. Ayo dijajal gulune nok ya. Coba. Ayo le. Dodono dik dayamu nak ya. Iki lho delondonge wong Ponorogo. Bocah ora ndelomane biyo dibong ra kobong. Dikum ra teles iki dak eri bengok-bengok. Aduh. Tunggale begok. Yo. Selu. Ho. Ayo maju rene kok. Yo. Suro Dirajaya Ningrat lebur dening pangastuti rawe rantas malang budung sadumo bathuk senyari bumi jaya kawijayan Jaya kawijayan jayane Gajayana Muda mukti wibawa ya ayo dijaga le ayo dicandak nak yo. Iya. Bocah ora ndelok manane. Op. Ore. Hoyo. Kau. Ya Yey. Kembali nyuwun sewu untuk para sinoman yang dari Bapak Gaston di atas panggung tolong dikirim air. Kalau ada air putih plus sekaligus tirta budak sepeda kopi di atas panggung. Cek gak ketondu nak kana. Ayo, sarein kopi yo. Minta lagi kopi yo. Ya sapa papa bagian pengairan. Iya. Sapa gong Ambon manisi. Yo. Op. Ya, lu. Ya. Ayo, panas Leo, nanas doro. Panas srengenge kasih nyangga ya Ndara. Ya Ndara. Lek panas ati sanggon dhewe Ndara. Aku tak golek nggon sing iyup Ndara. Atiku cek gak panas Ndara. Yo. Nah. Hei. Enak golek glempong Ndara ya.
Yeay! Ho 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 ho. Ih. Ha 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 ha. Yo. Ayo Ger, masih bersama Kajayana Muda Ger. Ayo le, dijajal gulune le. Gelir kumatos Ger. Awas. Sing duwe pasti ya Ger. Nok jemprong bolong alu bundu nok lele pah pangananku iwak entah lalapanku rondo setengah mentah pokoknya barang sing mentah weh ayo dodono sola keridamu ya nak ya siduk nok yai lu apia lah oh iya ci ayo dijajal gulune nak rusak tukokno nggone mentrok le ya Ayo Ger. Up. Aduh tak awe cedek tak rakatake yo nok yai ayo aji wah ya so olah tolen ayo ya out ayo Ger. aji aduh dulu ya oh ya kelu Ayo Ger. sampai tak datang kau kriya tamang gambar kantane koyok karwan wancau zaman
Up, ya. Oh ya. Jos. Mimik dulu Kang ya. Disemprot maneh. Ambekane ditontono iya. Ambekane ublem untem Kang. Mlebu metu no. Ambekane kempis-kempis. Kempis le jare-jare. Abdi. Yo. Terima kasih. Up lo. Ya, up. Ya. Aduh lo. Iya. Ya, jos. Ayo bokongnya tutune. Aju. Ya. Aduh lo. Awas bokongnya nih. Ya. Bokongnya gak ono nak. Oh. Dipedot. Ho, he, ho, he, ho, he. Tolong Pak Bekok dipelintirkan, dikucurkan. Aduh Gusti. Aduh. Ya, he, yo, he, so. Au. Yo ya o e o a o e a yo o au musim ngene musim panas kan. Lek jarene wong meleman kene masih panas-panas ndak apa-apa no. Panas-panase ati. Songgon dhewe. Srengenge no. Aduh. Akase nyonggo no. Pokoke aja panase ati ya. Lek panase ati banaya. Banaya apa bahaya sih, Rek? Bahaya guys. Disalin. Ya. No. Ya. Ya. Jos. No. Ya. No. Dan. Ya. Oh ya. So. Jar. Aduh. Oh ya. Ayo. Ditoto ambekane nok ya. Ambekane ublem utem Kang. Kempis. Kempos. Samiran udenge jaluk di samiran.
langsung. Ayo le, karep bae le. Apa kang bae no? Yeay. Cekot. Yo on. Oh. Iya. Ah, yeah. Yeah. Ho, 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 ho. Ya. Ayo, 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 ayo. Out. Ya. Maaf. Sampai cak datang. Sampai cak datang tok riol damang yai. Mangabar-ngabar gantane kaya setengah mau seker wancok sekar senapan. Tapi kalungguan adoh tak awe cedek tak rak-rake maiso suro. Diko lon dawuh yai. Kula rawuh yai maiso suro. Dina kalungguhan becik iki kowe diaturi maringi suka marang suka ya nak non. Kagem kaluwarga bapa kaston ning kene ya. Ayo. Yo. Ba. Yo. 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 Ya ya. Oh. Ya. Ya oh. No nyun sewu deh. Semprong bolong alu buntu kang begok. Boleh biyen. Rondo kempong aja melok aku, lek rondo ayu ya melok aku. Duk. Dul kutuk kadang kesit ya jare Kang Adi. Lek kul ya kutuk. Ayo gar. Belum. Gumurung. Yo. Ya. Oh ya. Yo, ada lo. Antekno le. Bar disetrekno mek Kang Begok iki nak. Belur. Nandi nang purangan ngono lho. Awas. Ayo. Yo. Ya. Ayo. Kayak ono jaran ya nak ya. Tegu pemapan no ayo. Jogone sing apik ya nak ya. King sami kala
awas. Yo, lo. Oh ya. Lah, awas. Lo. Yo, lah. Awas. Yo, ya. Ya. Ada. Awas. Le. Aduh. Awas. La. Aduh. La. Gulung arek. Aduh. Awas. Ya yo yang ingin dingin merapat sebelah kanan pentas. Lalo Jambior rame pagi. Banyoni. Tukang banyoni. Oh ya. Iya. Yo on. Yo on. Awas. Iya. Aduh. Lompret nyampe ono 5. Paling kurang ajar. Lah kok selompret kudune situ. Lah kok 5 nglompok iki. Kok wele dijak wele jangkung wele. Terima kasih Ger. Terima kasih. Oke. Terima kasih Ger. Terima kasih. Loh. Kablok kok. Lah kok ngenak-ngenakno Senggung. Ayo Gung. Nyambut gawe Gung. Sapa Gong? Orang terbau sa Indonesia apa Senggung? Iki tunggale golongane luwak iki oleh Senggung. Ayo. Ayo sing nompet ana ganti. Nah. Makane lek kelompok tukang selompret sampai 5. Selomprete 15. Bingung kowe tangane kowe. Kapok. Ya. Katung ndak nemu blas. Ayo kerapen le. Lah kok gak ngadeg. Temen. Begok lah kok keri
Gong, Gong. Meloroti. Kok aku melayu di. Soal putih. Ya op, arek. Soal putih. Ya opo rek. Galang iki pancene galu-galan pancen galang. Dipengi wong arek. Duduk arek kang apa bapake arek. Wong njaluk. Delik tutup ono Sul. Dibalik layar Sul. Lek sampe kuwalik ki nah ngono. Tutup ono. Tengah. Akar cilik. Awas. Dengan nama terpaksa saya sembeng ini. Aus. Cok. Ayo. Penggu. Kleru Gung. Ngawur pernah, keno. Pak. Pak Roso. Panjang arek jaluk Gung. Loh. Nek omong ya gak dibayar Gung ngawur ya kowe Gung. Loh. Ya apa sih Ken? Wong jaluk Gung. Ayo. Angel situ. Iki golongane grup, golongane kru alot iki. Eta jenenge alot kru. Ya. Ais. Yo. Terima kasih. Ayam terakhir nek. Sing duwe alotcrew.com. Mulane wong alot iki, mol. Maju. Didi. Lah kok pokoke kok diicak-icak ngawur ya kowe. Digeraup iku kula. Duduk apa lho? Op. Nah, ngono kudu lho. Oh, digawe raup, digawe weso sikil. Yo, ya kok kon susang aku. Maksudnya contohnya iku ngono. Sik buru contohnya iku ngono. Iku contoh dorong sih an. Lho lah ate jenenge contoh. Terus no, mesakno rek, tulung ono, mesakno rek lho. Kencang napas ku. Kayak ono napas buatan. Aduh, semamput. Cek, loh. Wes seneng ah. Tolong medis. Kayak napas buatan dong. Tolong yang punya
terope dirusakno Mas. Masang soro-soro dirusakno. Yo nak kenek kok. Ayo, pertama. Out. Sebelum jalan halan-halan, bokok dipacai bokok yang dari badut. Terima kasih bokok atas partisipasinya oleh piagam nih, piagam perpecutan aja. Bokok kalian ngono piye no? Nayamul Kang alas lumayan. Kena kayak goreng. Ayam crispy. Ya. Bokok crispy. Terima kasih. Ayo the next. Selanjutnya no. Iya.